Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa la ta'ala fil qur'anil a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba Sadaya pembawa matur monggo panjenengan sadaya tulisaken acara wujud acara disebut wong rasane Allah Subhanahu wa taala pilih kita sadaya tasih diparingi kesempatan kenikmatan kesehatan saha menika umur panjang saha keimanan keislaman sehingga saged nindakaken tolong ini menika kita sedaya buka bersama wonten masjid. Ini kau buka syukur dan dilamatkan dan asal-asal. Alhamdulillah. Salam salawat kita ucapkan terima kasih junjungan Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita salam salawat panjenenganipun wonten ing yaumul kiamah kita tunggu-tunggu sahabatipun amin ya rabbal alamin. Jembatan penyanipun ibu-ibu saha bapak Presiden beliau. Wonten mriki kawula badhe matur sedhik menika masalah puasa utawi siang. Ini sampun dipun aturaken ayatipun menika ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Kutiba alaikumus syiyam utama kutiba alal ladzina wong kang padha beriman wis diwajibake sira kabeh poso ana ing sasi Ramadan utawi diwajibake siam ana ing sasi Ramadan. Kaya ta wis diaturake utawi wis diakonake karuan wong-wong sing sak durunge sira. Dados kita sedaya menika dipun aturi supados napa supados wonten ing wulan siam menika do poso do siam menawi kita sedaya ngrumaosi Islam utawi iman ananging boten poso menika kita sedaya ninggalake dawuhipun Allah Subhanahu wa taala utawi kewajiban awit menapa awit poso utawi siam menika kewajiban dumateng kita sedaya wajib dumateng kita sedaya. Wajib kados pundi? Wajib amargi tiyang-tiyang ingkang saderengipun kita sedaya. Menika para nabi, Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Daud lan sanesipun menika inggih sampun dipun wajibaken siam. Ananging siamipun boten kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siamipun kados pundi? Siamipun menika Nabi Daud menika poso Daud Senin Kamis lan sanesipun ugi Nabi Musa menika poso saben dintenipun siang. Lah menika dipun sayaken kalian Rasulullah SAW menika supados siang menika setunggal wulan penuh menika dipun wajibaken. Ananging menika wonten keringanan bilih menawi wonten halangan utawi wonten perjalanan menika dipun sunahaken utawi kita sedaya Mekah mboten napa-napa. Ananging samangke menawi sampun wonten ing wulan sanes menika dipun gantos. Umpaminipun kita sedaya wonten perjalanan menika nggih wonten tentunipun mboten kok perjalanan kene ndelanggu terus pedhot menika dereng dipun nentokaken ingkang dipun aturaken perjalanan menika
menawi jaman rumiyin menika 80 kilometer. 80 kilometer. Terus 80 kilometer menika pundi nggih kinten-kinten daerah Surabaya napa Yogya menika saged mukah nek mboten kiyah. Ning nek kiyah nggih dipun terusaken. Ugi dumateng ibu-ibu ingkang haid saha hamil menika mboten dipun parengaken siam ananging gantos bulan sanes. Bulan sanesipun menika Ramadan. Samangke bulan Syawal sasampunipun nyawa gantos nganti napa niku petuk bulan siam meneh dereng dipun sahur utawi. Ampun ngantos mekaten. Awit menawi sasampunipun telas Ramadan lajeng boten ndang nyauri ngantos dugi ruwah Sakban. Lah menika nggih dereng saged nyauri salajengipun samangke ketumpul siam Ramadan. Lah menika nek diarani utange tambah kadosipun ampun ngantos. Menawi utangipun tambah menika terus hitungane ganjaran kados pundi? Sing ajeng ganjar niku terus pripun? Wong napa niku tesih ndek utang. Di samping menika nyauri wonten ing wulan sanes menika mboten kados ganjaranipun kados wonten ing siam Ramadan menika. Awit punapa wonten ing wulan Ramadan menika sedayanipun dipun lipat gandhaken. Dipun tikel-matikelaken. Menawi kita sedaya menika salat wajib menika ganjaranipun menawi jamaah menika 17 derajat. Menawi wonten dalem nggih namung setunggal derajat. Ijen iki nek nang omahe ganjarane mung sak derajat. Nah nek jamaah wonten ing masjid mriki menika 17 derajat menika wonten ing sasi biasanipun. Ananging wonten ing wulan Ramadan menika dipun tikel-matikelaken saged ngantos 700 derajat. Menawi kita sedaya ngitung ganjaran wonten ing wulan Ramadan menika mboten kiyah. Betul mboten kiyah. Awit menapa ganjarane banget. Panjenengan saking dalem kala wau tindak wonten mriki menika saben sak pecak menika ganjaranipun kesaenan sedasa kesaenan. Ingkang sepindah langkah panjenengan ingkang tengen menika angsal ganjaran atasane ngantos tekan 700 derajat nggih. Salajengipun langkah ingkang kiwa menika menghapus dosa. Lah menika ganjaranipun panjenengan wonten ing dalem mriki. Dihitungaken pinten langkah. Menawi 100 langkah atasane lamila saged ngitung ganjaran. Salajengipun wonten ing wulan Ramadan menika kita sedaya nggih dipun anjuraken supados napa? Supados sosialisasi kalih tangga palih. Umpamanipun buka bersama ngeten iki nggih sosialisasi. Sosialisasi menika bagi-bagi rezeki, bagi-bagi menika ganjaran. Ingkang ngedalaken daharan buka bersama menika ganjaranipun angsal kalian tiyang ingkang siam. Saben-saben tiyang ingkang dahar wonten mriki menika umpamanipun wonten 50 menika 50 dipun pingaken. Lah menika dipun aturaken ingkang napa niku maringaken buka kala wau. Salajengipun ganjaran ingkang dipun sukaaken menika tiyang ingkang puasa menika mboten kelong. Ora kelong sak sithik-sithik. Mboten kelong. Oh, ibu kuwatir paharamu ganjaranku kelong ya. Iki karo sing buka. Mboten kelong sak sithik-sithik mboten kelong. Ananging jenengan malah angsal ganjaran kathah. Awit napa? Awit mlebet wonten mriki menika masjid nggih menika dalemipun Allah. Ingkang nomor kalih panjenengan mirengaken nggih menika pengaosan. Samangke salat bersama, salat jamaah menika ganjaranipun kathah. Pramila nek ngitung ganjaran wonten ing wulan Ramadan mboten saged kita sedaya inggih kedah syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Syukur kados pundi? Syukur awake dhewe iki ya jek ditemoni
bulan Ramadan. Kae mbah kae, bapak kae, ibu kae, adik kae, mbak yu kae, arep posoe ditimbali Allah Subhanahu wa taala. Sedo. Awake dhewe cek alhamdulillah iki tekani ana ing bulan Ramadan, iso nindakake poso. Lah menika kedah syukur. Wit punapa menawi kita syukur wonten sanipun Allah Subhanahu wa taala pun paring kenikmatan. Wa ita lana rabbukum la isakatum la jadanatum wa in kafartum inna adzabil syadid. Sapa wong syukur marang Allah Subhanahu wa taala badhe dipun tambahi kenikmatanipun. Pamanipun kula pansami rawuh mriki senajan to kala wau nggih lagi luwe pancen ya poso Pak buka bersama ra luwe piye. Nah, niku nggih kedah mlampah ali sae niki. Samangke nggih kedah sabar. Nek urung titi wancine buka kuwi ora iso ngombe sik. Kok kaya ngapa jenenge iman mula di aturake ayat kala wau. Wong sing iman kuwi sing ngerti marang Allah Subhanahu wa taala ning ndi papan menika iman. Menawi kula pansami wonten ing siam Ramadan ning jero omah ra ira wong ngombe mangan nggih to. Lajengipun medal kaya luwe. Dadi ketika kalih anake, "Bu, kowe mau kaya mangan to ning jero mau." Lah kae nek piringe regeti. Kok kowe ngerti? Ngerti ae lah kae mau. Nah, aja ngomong kancane, aja ngomong liya. Menika sing Allah Subhanahu wa taala pirsa. Nah, senajan cah cilik ning cah cilik ra ngapusi. Lah mungkin teng jaba ngomong, "Cibuke ra poso kok." Oh iya, lah mau makan ning omah kok. Lah nggih, menika yang ndadosaken kejujuran ya. Bocah cilik iki jujur, ora iso diapusi. Ngapusi moh. Salajengipun kita sedaya sasampunipun samangke wonten ing bulan Ramadan wonten ing dalunipun man Ramadan imanan wa hisaban bukira lahu mata kedamami dambi sapa wong sing ngedeke ana ing bengi Ramadan ngedeke terutane ngedeke kesaenan ya kuwi salat tarawih maca Al-Qur'an lan sapanunggalipun sedekah. Lah menika wujudaken sapa wong sing ngedeke ana ing bengine Ramadan bengine poso ya kuwi kanthi ngarep-arep ganjaranipun Allah Subhanahu wa taala kanthi iman lan menika ngarep-arep kesaenan kuwi bakal dihapus dosane sasampunipun poso. Sasampunipun kita sedaya menika lampahi siam tunggal penuh amangke badhe dipun hapus dosane sing wis kliwat, dosa-dosa sing wis kliwat sadurunge poso dinipun. Dosa sing liwate sadurunge poso. Nek sakwise poso, sarepe poso berarti urung kelakon. Nika dosa sing wis kliwat kuwi dihapus Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa? Awit kita nindakaken siam Ramadan saha benginipun salat tarawih lan sanes-sanesipun. Lah nek bengi aku ora iso salat tarawih piye, Pak? Ya salat tarawih nang omah. Salat tarawih menika senajan sunah, ning menika gathukane kalian siam Ramadan setunggal paket. Ampun ngantos poso bengi ora tarawih. Poso awan bengi ora tarawih. Sesasi ora tarawih pokoke kok bengi ora tarawih. Saben bengi ora ketoki nyang to, Bu, Pak. Aku ora tarawih kok. Wong tarawih sunah. Senajan sunah menika kalau ben menika Rasulullah SAW menika tindak wonten masjid niku nggih tarawih. Tarawih ini namung kaping 3. Salajengipun piyambakipun boten medal. Lajeng Umar bin Khattab ndangu, "Ya Allah, ya Rasul, kok panjenengan kalau dalu boten rawuh, boten tindak wonten ing masjid?" Mangerti ya. Nek aku mangkat terus nang masjid, kuwatirku ku dadi wajib. Dadi wajib kok umatku ora kuat. Nah, nek wajib iki mesine kudu dilampahi, gitu. Nah, ku piyai putri sing do haid kalih nipas terus piye? Duwe utang akeh. Nah, pramila menika jungguh kalian Rasulullah SAW menawi senajan to boten wajib
menika ganjarane kaya wajib. Ganjaran iki kaya wajib. Sasalipun menika salat wajib menika ganjaranipun dipun tikelaken ngantos 700 derajat. Ingkang sunah menika dados wajib inggih dipun tikelaken. Wong padha wajib 70 derajat, 700 derajat apa sunah dadi wajib ora ya 700 derajat. Dadine padha. Mila iman sangat menawi samangke kita sedaya medal saking bulan Ramadan ora entuk apa-apa, entuke gumuleh karo ngelah menika. Kathah ingkang sami menika wonten ing bulan Ramadan itu ngelah kalih luwe. Ngelah kalih luwe. Poso itu ing ngelah luwe iki piye niku. Nah, menika menyesal benjang. Saiki iki kaya-kaya ya nek kesalahan kabeh jadi ya temes. Salajengipun napa sing marake ora ditampa ganjaranipun poso. Posone senajan entuk melah kalih luwe kuwi ora entuk ganjaran utawi ora ditampa Allah Subhanahu wa taala kuwi apa to? Ingkang sepindhah ya kuwi wong sing medhot silaturahim. Wong mlebu poso kok cip jodhakane piye? Ibu-ibu niku biasanipun jodhakan. Wong mlebu poso ora silaturahim jejak nyanggone kancane tilikan. Aku jodhak karo kaya tilikan. Menika mboten nyepat. Posone ora ditampa. Apa meneh jodhakan karo bojone. Nggih ta? Jodhakan karo bojone ya akeh. Poso-poso apa jenenge salah hitung. Pak, kowe iki ndelik duit nang kupluk 100.000. Tak nggo apa? Bapak ini jawab ya bingung. Duit 100.000 kuwi iki janjane utang lho, pas kumpulan aku utang lho. Utang war tak nggo jaga-jaga apa nek kok menawa eneng apa-apa ora njaluk kowe. Alah padune adi anuwe, padune itu. Terus suwe-suwe dadi sudahan karo bojone. Nah terus nek nu ora tak ribetke wae. Ya wis aku tak jajan dhewe. Lah menika mboten pas. Kedah napa niku senajan to eneng masalah sithik kudu salaman. Ya wis iki PN Pak anu Bu, duitku iki sing 100.000. Iki janjane ya tak nggo anu. Ending kowe ora didit ngerti wis PN wae. Berarti ku apa ngono. Ku ya akhire engko ya didarong loro kali anak-anake gitu. Janjane bapake menika nggih duwe tujuan sae supaya ora njaluk kali ibuke. Nek napa-napa dicaos kali ibuke kok njaluk piye lan ditenani baru untuk bensin terus piye. Lah ibu-ibu niku nek kita duit ya tetep entek ngono. Gitu. Kali terus penginane akeh. Arep tuku produk, arep tuku anu kae-kae lah akhire kathah keinginanipun. Lah terus mungkin nggih bapak-bapak ya bingung. Wah, iki entek belanjane terus piye iki? Lah mula diwet-wet ora entek. Dumateng para bapak, para ibu, para sedherek-sedherek ingkang hormatan. Salajengipun bilih siang menika senajan to kula pasami angsal ganjaran, biasanipun ganjaran menika dipun taosaken utawi dipun paringaken lewat malaikat Jibril. Ganjaran menika utawi menawi kita sedaya tindakaken kesaenan menika dipun catet kalih malaikat raqib ngatib. Nah menika sing nyatet. Ananging wonten ing bulan Ramadan menawi kita sedaya siang menika ganjaranipun badhe dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala piyambak. Ganjaran iki Allah Subhanahu wa taala ingkang milih. Sing iki ganjaranipun Allah Subhanahu wa taala. Sing maringi Allah Subhanahu wa taala piyambak. Ora lewat malaikat. Soale poso kuwi kagunganipun Allah Subhanahu wa taala dhewe. Sasi penuh poso kuwi kagunganipun Allah Subhanahu wa taala piyambak. Malaikat banjure iki ora poso. Terus senajan to kita sedaya menika gadah kesalahan sithik utamanipun siang iki gandeng siang iki ya luwe kate ngelak iki biasane kerep nesu biasanipun. Nggih to. Nek ngelih kalih ngelak kuwi ra gampang nesu to. Emosine gampang.
Pramila wonten niki dipun anjuraken supados napa? Ngekang hawa nafsu. Hawa nafsu niki kon ngekang. Iso ora ya ngekang hawa nafsu karo poso iki. Lah nek iso alhamdulillah. Nek ra iso, nek nesu kalih napa niku muni-muni, lah menika jenenge rafas. Muni-muni ki rafas elek. Tapi posone iso gabung. Iso gabung posone. Lah pramila supados iso ngekang hawa nafsu, kula pasani menika supados ampun ngantos muni-muni, ngantos ampun ngantos ya kuwi emosi. Utaminipun dumateng keluarga nggih. Keluarga ki pancen ya nek nganten anyar kae ora emosi. Ana sithike upamane sing putri nyandung apa sithik mesti di ingin napa? Ingin napa, Dik? Upamane ngoten. Ini nganten anyar, unek-unek iki nganten lawas, itu unek-unek. Mripate ra ulake niku. Akhire napa? Dadi emosi. Pramila menika senajan boten bulan Ramadan, terus sedaya kedah bisa ngekang hawa nafsu. Salajipun ingkang boten dipun tampi siamipun sinten meneh? Inggih menika tiyang ingkang wani kali tiyang sepuh. Sing diri wong tuwa iki. Sing diri wong tuwa aja antepani. Adik-adik menika sing tesih gadah tiyang sepuh menika pun wani. Janjane ya ora gelem poso tok, saben sateruse iki aja antepani. Umpaminipun dipun perintah kalian ibuke kok bapake dikon tuku apa, dikon nyampeke apa, menika kedah sendika dawuh. Ampun ngantos napa niku mengucap Gus, aku lagi dolanan HP ya dikon. Menika ndadosaken wong tuwa duka, wong tuwa nesu, mungkin dadi posanipun boten dipun tampa kalih Allah SWT. Salajengipun nggih menika menawi kita sedaya wonten ing bulan Ramadan kok ngerti kalih tanggane sing do kaposo wis seben aja dilurui. Nek ngaten dilurui mungkin malah balik kalih awake dhewe. Balik pripun? Awang kowe iki poso ya malah ngluri wong ora poso. Lah akhire malah posone semono isi gawe kabeh. Wis ben kae iki jenenge lagi Islam KTP. Islam iki KTP, durung iman. Nek wis iman, kuwi ya posone tenanan. Senajan to ning piye wae tetep poso. Salajengipun bilih enten keringanan bagi tiang-tiang ingkang bekerja berat utawi tiang ingkang jompo. Menawi tiang wis sepuh, tiang bekerja berat, sepuh iki patokane piye to, Pak? Sepuh iki patokane pikun wis lali. Pikun ki wis lali. Patokan ning nggon pemerintahan sepuh kuwi umur 60 munggah kuwi jenenge manula. Manula niku dereng pun mertani sepuh utawi jompo. Menawi jompo kuwi apa-apa wis lali. Mau madangi entek sak piringe lali kok. Lah kuwi jenenge sepuh. Salajengipun nggih tiyang ingkang jompo menika samangke saged dipun gantos kalian fidyah. Fidyah menika maringi daharan utawi buka bersama saged nggih. Menawi topik menika awontenaken buka bersama 60 makanan menika janjanipun 60 makanan menika umpaminipun dipun enggokaken menika saged kangge bayar menawi wonten kesalahan-kesalahan ingkang poso. Pamanipun poso penganten anyar biasanipun. Biasanipun tiyai nganten anyar menika poso ndalah mboten kuat menahan hawa nafsu, salajengipun tindakaken hubungan lan menika dipun denda. Denda menika poso 3 bulan berturut-turut utawi sewidak dinten utawi nyaosi daharan 60 orang. Bila atas kangge yang dengan antenanya ini buat menolong
Anten tua ya enek. Nek ora paham kan anten tua iki sok ya. Gitu. Jadi mau kertosan ganjarane ilang pisan lajengipun untuk denda jadi poso sewidak dina. Nek ra iso nglakoni sewidak dina ya kuwi 30 ini panganan utawi ini buka bersama ya kuwi 60 orang. Nek ora iso neh ben kuwi nggih enten napa niku salah satu nanti ya Rasul kula menika nggih ngandelane anake kula menika nggih ngoten niku salajengipun kula menika wong ora duwe dhewe wong kene iki wong ora duwe menika kula ya Rasul terus kados pundi nek wong ora duwe dhewe kuwi berarti yo aja kok barene meneh iso bisa iki wae aja barene meneh kuwi yo usaha poso terus mulai poso nah itu Rasul salah satu dari penting ini namun pemilu kita zaman dulu ya zaman yo poso ini boleh memposo boleh mau orang ini saya ini lah apa ini apa ini bersuci bila apa ini bersuci pamanipun dipun tinju menika ada omahe keramik kabeh gitu. Jadi arep apa niku goleki wong untuk bantuan iki angel. Soale napa dituntut kalian nganggo saniki enten desil, nganggo desil lho. Nek nganggo desil sak arep ukur wong hiburan. Nek basa Pak RT niku standar desil. Lah menika kados pundi? Nek bantuan kuwi do njaluk SK. Nek nek jagongan kuwi do njaluk iki. Kita mau gas. Iku usul aku duwe Ini nek jagongan berapa ini kabeh mau sakit minggu, habis sakit minggu. Dene Pak ya jagong aku sakit. Iya. Ada. Iya, orang tenang. Jadi jagong habis sakit. Anggone sing mau lagi mah, anggone sing mau duwe itu kan bisa dhewe. Nah, wonten ing jamaah salat niku sing penting resik labine. Resik saka atas kecil, atas besar. Menika punanggep kasuhan ingkang resik. Salah sipun kita sedaya menika wonten ing Lan Ramadan punanggeraken supados napa? Supados menika maos kitab suci Al-Qur'an sak iso-isoe. Wong poso kuwi Mas Andri turunke kitab suci Al-Qur'an penuh semangat. Kitab suci Al-Qur'an Karim menika turune ana ing bulan poso, bulan siang. Syahrul Ramadana Qur'anul Hudalinas. Terus Quran menika dipun turunake ana sasi poso acara buka puasa bersama persembahan Mas Prapto Lampung di Masjid Hajah Lili Mukarramah Maulana Kaji Injuri Jangan lupa selalu subscribe, like, and share channel YouTube kami ini untuk info-info menarik yang lain. Semoga yang bersedekah hari ini rezekinya makin bertambah. Nek wis tuwa ora iso maca Al-Qur'an mosok Al-Fatihah ya ora iso. Kudu ya ora iso. Falaq ya ora iso. Nas ya ora iso. Jadi saya apa? Padahal kudu falaq nas iki nek diwaca iki kaya-kaya tantam Al-Qur'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jasa khairan kasih kepada Bapak Brono yang sambut hari ini
Mugi dados nambahi Nggih, cedak melih kita alhamdulillah wonten menika kita buka bersama ingkang wonten menika ingkang ngatos di dedaran menika saking Bapak Suprapto Lampung muga-muga dados amal ibadah dhateng Bapak Suprapto sakeluarga amin. Besok benjing wonten nggih wonten malih saking Sukarjo saking Mbak Gunani saking Dokter Sukarjo muga dipun rawuhi malih boten sangang undangan malih. Ya alhamdulillah nama dalem sampun indah maghrib monggo kita buka sareng-sareng kanthi wasana basmalah. Bismillahirrahmanirrahim.